mimma nyatane perkara nahakan dan apa asar usara anggur saking maton mimma hale tetep saking perkara nahakan dan apa asarku anggur saking ma rawaina riwayatake kita bisa ihayil Bukhari wa Muslimin an Anas radhiyallahu anhu kala ngucap sapa Anas marra liwat sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bimro'atin ketemu wong wadon tapi kang nangis sapa imro'ah indah kubri tinggalun sandinge kuburan Pakola mongko ngucap dawuh Kanjeng Nabi kita kiwediya sira wadon Allah wasbiri lan sabara sira wadon warawaina bisunani Abi Dawud wa Nasa'i wa Ibnu Majah bi isnadin hasanin an Bashirin bin Mahbadin al-Mahrufi Ibnil Khossosiyati yang kenal Ibnil Khossosiyati kelawan arah Ibnil Khossosiyat radhiyallahu anhu kala ngucap sapa Bashir bin Mahbad bainama ing dalem siji waktu ana utawi ingsun ibu umasi lumaku sapa ingsun anabiya maksudnya nutupi lumaku ngoten nggih anabiya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam nadoro hale ningali Kanjeng Nabi Bahizan mongko ing dalem nalikane sumasi rajulun utawi wong lanang iku yamsi rumahku sapa rajul laku kainal kuburi ing dalem antarane kuburan alaihi madeni kang iku ing atase rajul naklani utawi sandal loro pakola mongko ngucap dawuh Kanjeng Nabi ya sahibas sip apa bilang? Sipti taini apa sipti taini? Sipti ya taini ada. Ya sahiba sipti ya taini wong kang duwe mitrumpah loro. Alfi nyeleh nasira nyoko nasira Siptiyata ing trumpah loro sira wada karolan utur sapa Bashir bin Mahbad dan taman al-hadisi kultu ngucap insun Imam Nawawi as-siptiyatu kalimakane siptiyah iku anak lu sandal allati lasitokan ora ono lar jadi tidak ada semacam apa namanya itu cucu rambut gitu. Lar itu kayak boten apa namanya itu tretesane jadi orang anak apa bahasanya tenggeliking itu kayak jenis takyak lah jadi semacam itu. Nah, kang ora ono rambut utawa lar iku maujud alaiha ing atase nahal. Wa hiya utawi siptiyah dikasri sini al-mu'malati wa iskamil tadi al-muwahhadati wa qad ajma'an dan teman-teman ijma' sawal umat ulama ala wujubil amri ing atase wajib perintah bil ma'ruf kelawan bagus wa nahyi lan nyegah anil mungkari wa dalailuhu utawi dalile wujub
Bil kitab ing dalem kitab wasunnati lan sunnah iku masyhurun kang masyhuratun kang masyhur. Wallahu a'lam. Babul bukai utawi iku bab pertelahake nangis wal khawfi lan wedi enggal mururi ing dalem nalikane liwat di kuburi dolimina ngaten ing dalem apa niku sandine utawa kelawan iki ketemu kuburane pira-pira kuburane pira-pira wong zalim wabi masori ihim lan pira-pira nggon matine zalimin wa idharil iktikari lan ngatonake butuh ilallah ta'ala maring Allah ta'ala wa tahziri lan napa niku medeni minal khotwati saking lali andalika saking mengkono-mengkono nika wau iktikar rawaina fi sahihil Bukhari an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma adenge anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh Rasul li ashabihi maring pira-pira sahabat Rasul yakni ngarepake sapa rawi dan ini lama wasol ing dalem nalikan itu muka sapa ashab al-hajar ing waktu utawa ing napa niku hajar rupane biar samudar dan di pira-pira desane kaum Samud. Dawe latar dulu ojo lugu sira kabeh ala haula ilmu hadzabina ingatase sekabehane atau mengkono pira-pira wong kang den siksa ila antak kuno angin oleh masira kabeh iku bagi ora ana sira kabeh iku bagina pira-pira wong kang nangis pala tadkuru mongko aja mandi sira kabeh alaihim ingatase kaula ilmu ajabin dan jadi lalu hukum dan ngomong ras benar supaya orang menangi ing sira kabeh apa ma perkara asobahum kang menangi apa ma ing haula ilmu ajabin nggih haula ilmu ajabin. Itu ada yang mengatakan semacam peninggalan gitu ya, daerah biasanya ada peninggalan apa itu semacam situs ya, kemudian kebetulan ada artefak di situ ya. Di situ biasanya juga ada kuburan orang-orang yang zaman dahulu lah ya. Yang jelas mereka bukan orang baik-baik gitu ya. Sehingga tadi bahasanya itu disebutnya mu'adzab, orang-orang yang disiksa atau mu'adzabun mu'adzabin. Itu tujuannya bukan suruh menangis gitu kan. Ya, tujuannya itu tadi makanya Anda tidak saling membuka juga jadi artinya itu supaya kita ini menyesali atau tidak meniru gitu ya. Atau jangan datang ke kuburan yang seperti itu gitu ya. Jangan ya alhamdulillah kadang-kadang masih ada orang-orang kita yang datang ke tempat-tempat yang sesungguhnya itu bukan tempatnya orang-orang yang soleh, orang-orang yang orang-orang istilahnya itu ulil abro ya, ulil akhyar atau orang-orang yang baik, orang-orang yang soleh, aulia gitu. Datang ke tempat-tempat yang menurut mereka punya keramah gitu ya. Kadang-kadang jelas-jelas ini bukan orang Islam atau Islamnya masih dipertanyakan. Kalau wali kan orang soleh
Islam malah terus misalkan bersumedi atau bertapa di tempat yang model kayak gitulah ya. Jadi janganlah, tidak boleh. Ya, nanti akhirnya cerita-cerita nanti terus pada mereka jalur hari setan, mereka mau tentang kembali ya hari Gusti Allah lewat wasilah saja kepada orang-orang yang layak, orang-orang yang pantas, orang-orang yang punya reputasi kesalehan yang memang sudah jelas. Jadi jangan, maksudnya itu jangan datang itu dari siapa itu kan berkunjung kemana. Jadi jangan memasuki apakah itu tempat, apakah itu wilayah, apa itu kuburannya orang-orang yang memang disiksa. Kecuali kamu akan menangis gitu ya. Nangis itu artinya kamu mencegah diri supaya kamu jangan senang datang ke situ. Menangis di sini adalah menangis, maksudnya menangis takut, menangis jangan sampai tiru atau mengambil kebaikan dari orang-orang seperti itu. Jadi Kitabul Al-Ghari utawi buku bab mertelahake pira-pira zikir fi sholawatin ing dalem pira-pira salat maksusatin kang den tentuake. Babul Al-Ghari utawi buku bab mertelahake pira-pira zikir al-mustahab bagi kang sunnah yaumal jum'ati dan tinggal dina Jum'ah walailatahalan tinggal mengine Jum'ah wa doa ilang doa yustahabu opo ayu siro yang to ngakehake dan sapa wong yaumiha ing dalem dina Jum'ah walailatiha lan wengine Jum'ah ming qiraatil Qur'ani saking tenan utawa ing maca Qur'an wal al-kahri lan pira-pira zikir wa da'awati lan pira-pira donga washolati lan maca sholawat ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa yaqra'an seperti ini wa yustahabu ayat nika mingkiro hatin terus berarti wayang rohan kena barang wayang rohu kena lan maca sapa wong surat al-kahfi ing surat al-kahfi yaumia ing dalem dinane Jumat qala asy-Syafi'i rahimahullah fi kitabil ilmi wa astahibu lan amri yunahake insun kirahataha ing maca al-kahfi bilailatul Jumat wa mangrata ing sun saya ya Bukhari wa Muslimin an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakar kuntur atau zikir bahasane ngoten nggih sapa Rasul yaumal Jumat di pangkola monggo apa namine niku ngucap sapa Rasul dan dawuh Rasul fihi ing iku ing dalem yaumul Jumat saatun utawi waktu layu wafiku hakam ora nonso ing saat sapa abdul kaulan muslimun kan muslim wa hale utawi abdul muslim iku qaimun wong kang sumeneng utawa tepi ibadah yusolli hale salat sapa abdul yasalu dan haling nyuwun sapa abdul yaluk Allah ta'ala syai'an suci illa aqaruhani paring sapa Allah ing abdul iya ing syai'an atau maskul ai syai'an wa asyaralah wisara kanjeng Nabi ya di kelawan astane kanjeng Nabi lajeng nggih yukol liluha hale milang-milang kidik sapa kanjeng Nabi ing saah satitik
Jadi ada waktu yang kalau kita malam itu, hari itu maksudnya, dalam keadaan sedang beribadah, ya, sholat, termasuk sholat Jumat itu double-double. Subuh Jumat itu double-double. Oleh double-double. Nopo mawon sing dilampahi dina Jumat itu termasuk pagine di sunai terutama itu. Ojo sunat itu ora pagi. Pengene iki yang mulai tahajud kita kalau orang subuhan atau orang sunai sami mawon malah. Oke. Itu mesti dileh. Masih dileh. Wah, terus nanti kegiatan mujahadah tiap malam Jumat itu pagi Jumat ya itu orang ketang sekilan orang butuh suwe ya orang butuh suwe jadi sebelum subuh paling tidak 1 jam sebelumnya itu dibiasakan ya karena tadi melatih nanti kalau sudah biasa walaupun terpaksa nanti kalau sudah biasa nanti juga Kultu ngucap ingsun Imam Nawawi ikhtalaf persulan sopal ulama minas salaf wal khalafi fi hadis sa'ati. Waktunya itu ribut kapan Allah akwal ini atasnya biro-biro pendapat kasiratin kang akeh mengkasiratin kang gumelar goyatal intisari kelawan kang koke gumelar. Artinya lebar pendapatnya itu banyak ya meluas. Waktu jamak tulan teman-teman ngumpulake ingsun al-aqwala ing biro-biro kaul al-madhurata kang ditutur biha ing dalam hadis sa'ah. Oke. Nah, kula hayo sekabiane aqwal madhurah bisa ilmu hadapi bagian tulan perangate ingsun kau ilaha ing wong kang ucap aqwal wa ana katsiran istubune wong akeh minas sahabati ala anahad dan ida wakil setubune sa'ah itu di hadis sa'ah atau sa'ah ini hadis ini iku badal asri ing dalam sakwise sholat asar wal muradu kalikan den karepake duka imin yusolli kelawan dawuh qaimun yusolli atau qaimin yusolli iku mangwa yang tadiru kang ngenteni sapa man as-shalat ing salat parinang mongko sunat iku fi sholatin ing dalem apa salat sing ganjarane bagi salat wasatu maqdalul sahih perkara atau hadis saya akan tekau pematian di dalam mertela ake sa'ah itu lau. Oke, hadis sa'ah iku hadis rawainakan riwayat yang sungguh imam bisaihi muslimin an Abi Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu qala ngucap Abu Musa al-Asy'ari anak ustunya Abu Musa iku qala ngucap Abu Musa sami turun insun Rasulullah Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam yang dulu hale dawuh sapa Rasul dia berkali saat iku ma waktu baina ayat selesai dalam antara lungguh sapa imam salat Jumat ila antuk dia tumangka den lakoni oleh den lakoni apa salat Jumat. Jadi antara imam masuk duduk di masjid ya sampai kemudian sholat Jumat dilaksanakan. Jadi duduk di mimbar, ada yang mengatakan bahwa imam sudah ada di dalam masjid duduk sambil menunggu nanti khutbah dimulai sampai selesai sampai akhirnya sholat dilaksanakan. Itu adalah saat-saat atau masa-masa yang mustajabah. Yang disebutnya tadi adalah masa yang kalau kita pakai untuk minta Allah akan memberi. Nah, mulanya terjadi ya dengar pakai sebuah kancing Nabi yang disuruh makan ya bisu ada lagi
yajlisu lungguh wadai sapa imam alal mimbari ngatasi mimbar. Amma qiraatu suratil kahfi ana utawi maca surat al-kahfi salat di ewas salat lan salat ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam iku bacaan nomor teko di making dalem qiraah lan salat apa hadis pira-pira hadis masyhur kang masyhur tarotu ada nggih naklaha lituril kitab tarotu kang ninggal ingsun naklaha ing riwayate hadis lituril kitab krono dawane kitab dikau niha krono anane hadis iku masyhuratan kang masyhur jadi khobar dikau niha wa sabab lan teman-teman miskin apa jumlah golongan niha kang tetep saking hadis tiba biha ing dalam sabda qiraah salat Arwai Nabi kita bin Sunni Anas radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam manut sapane wong iku pola lan mengucap sapa nang sabihata yaumul jumuati kita ing dalam waktu esuke dina Jumat qabla sholatil ghadati dalam sadurunge salat subuh ucap astagfirullahal azim astagfirullah alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih salah sama rotin menjulur di sana para mongkong mengura sapa Allah Gusti Allah lagu ngarit manjungu bahu ing pira-pira dosane mak walau tanah senasana nopo dulu iku ikhlas sadil bahri warawai ing dalam kita ini sunyan Abi Hurairah radhiyallahu anhu kala ngucap Abu Hurairah kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku idadah kola ing dalem nalikane mancing sapa Rasul al-masjid ing dalem masjid yaumul jumati akoda mongko ngalap Rasul maten nggih di adrotan tayin di ing dalem atau kelawan napa namine niku lawang nggih lawang-lawangane utawa islawang lagi jadi kangge niku napa parake niku kusen atau tengene lawang jadi kangge apa lawang-lawangane ada namanya itu tulisannya niku napa terus niku sumangkola ngoten nggih bahasanya niku berarti kita terus daun atau kusen kedua di antara dua nanti selah-selahnya lawang loro nanti lawang siji tapi dua di antara nanti niku lawang kanan lawang kiri niku ini sisi di sebelah walaupun ada di tongkrongan di dawi niku niki jadi boten tengene nomor saya boten tengene sok langsung ya itu memang kalau waktu itu di sok depan itu cuma nggak di depan sekali tidak jadi karena kalau digambarkan itu masjidnya sekarang kan sudah berubah ya kalau sekarang sudah berubah jadi ya seperti zaman dulu pada waktu Nabi kalau sekarang memang pas ada di sok nomor berapa ya 3 atau berapa kalau sekarang sudah ada penambahan tapi memang di pinggir lawan jadi kalau masuk kemudian geser sedikit sebelahnya ada pintu lagi ya, jadi di spasinya lah bahasanya ini sumakola muli jauh sapa Rasul jauh Nabi Allah umat kali ini mungkin dados sakit buat ingsun au jahaman ing luwih mandhepe wong tawa jahakan madhep sapa manggilai kang mari kuat wa akrobalan lagu parake wong tampor rogakan nambang par sapa manggilai kang mari kuat wa akdolaman lan luwih utamane wong sahalakakan salahkan apa sahalaka tulisan sahalaka
Sa'alaka kang nyuwun sapa man ing tuan waro dibalan demen sapa man ilaika maring tuan kultu ucap ingsun Imam Nawawi yustahabulana nahnu yo kita apa anak kula yang mengucap kita ij'alni min aujai man kawajah sami kali dan dhuwur iki namung ditambah min ing luwih saking luwih sami madhepe wong tawajah kang madu sapa man ilaika wa min aqrabi nggih man sak turute wa min aqrabi man sak turute. Jadi panas itu mongko nambah ingsun lagu tamin ing lafatnya. Wa amal qiraatu al mustahabbatu fi sholatil Jumat. Wa fi sholatil subhi yaumal Jum'ati. Iku fatakot dana opo bayanuha keterangane qiraah di al-kari sholati. Wa rawaina fi kitab al-Muslimin an Aisyah radhiyallahu anha qolat ucap Aisyah qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan manutai sapane wong iku Qur'an maca sapa man pada sholatil Jum'ati maca qul huwallahu ahad wa qul a'udzu birabbil falaq wa qul a'udzu birabbin nas amaratin kelawan pitu biro-biro hambalan ahada umangko kesaimah sapa Allahu azza wa jalla bisa kelawan qul huwallahu ahad akhiri ini nasuki saking Allah ilal Jumat itu maka Jumat al-ukhra kang meneh al-ukhra kang meneh faslun yustahabu al-iksaru min dzikrillah ta'ala pada sholatil Jumat. Jadi sekali saya sholat Jumat itu dipun aturi ngatakan sedikit kalau dari Allah Ta'ala Faidah kudiyatis sholat Fantasyiru Faidah kudiyat dalam alikani tekani atau diterangkungan keopo as-sholatu sholat Fantasyiru moko bungelara sirokabe Bil arti dalam bumi Wabdahu lan mutria sirokabe Min fadlillahi saking anugerah Allah wal lan elina sirokabe dikira sirokabe Allah yang Allah kasirot kelawan dikirkan akeh wahalaku menau sirokabe tutup tribuna podo dukja kabe atau dukja sirokabe. Jadi ada dua bagi yang harus kerja karena itu tanggung jawab segera kerja ya fantasi sing ora kudu spesial waktu lagi spesial waktu ora ketan samenit rong menit pikiran dari Gusti bisa digabung bagi yang kerja silakan dasar kerja mengerjakan ya tugasnya juga dengan zikir sambil berzikir gitu ya kepada Allah. Maka wis orang berpenggalian karena memang bagus ya. Sholat Jumat memang libur atau sholat memang betul-betul zikir. Nah, bila berzikiran itu imam bermacam-macam jenis wonten misalnya kalau Fatihah terus mbok ditambah nopo guru falak binas tapi dari kata singgus katun pentingnya sangat kudu bingung bidan iki apa sing liyane ana sing nganggo istighfar ana sing kadang perintah mesti pinggir kiri langsung doa al-fatihah langsung doa nggih tapi kadang doanya di bawah men kan nanti langsung masuk tahlil bebas yang penting menurut diri Babul al-gari utami kikubab bertelaki biro-biro zikir al-masyru'ati dan berlangka'ake bil-ayyikaimi bil-ayyikaimi yang dalam rihayahu iklam ruwasiro anarus tunai kelangkuan iku yustahab yukin sunnahake opo ihya ulai latayil idaini nguripake wengi lorone ditoro bizikrillahi ta'ala wa sholati lan maca sholawat wa beri imalan liyane
napa namine zikir lan sholawat minat taati katane nah hale pira-pira taat lil hadisi alwarisi kang pemeka sama hadis alwarisi kang pemeka bila lipat dalam mengkono ihya ada nggih rupane no hadis manute sapane wong iku ahya lamun nguripake sapa man meramaikan mensiarkan lailatul idaini ing wengi loro ning loro lan yamut mongko ora mati apa kalbuhu atine man ya matamu tu ing dalem dinane padha mati apa alqulubu pira-pira ati apa nggih jadi biasanya itu pada euforia gitu lampinya anyar, motornya anyar terus balik dikit misalnya atos pada saat euforia kita terus diam kita sedikit artinya itu jadi urip dan nggih nah yang diamut berarti urip liane pada mati akada kaya ini bisa terusnya minggu lalu warunya nih warunya lan riwayat atau koman utai sapa minggu koma nah tapi ibadah atau jumeneng ibadah sapa man lailah ayil ini lillahi karena Allah muhtasiban hale amri ridho ridhone Allah lillah lam yang mengorang mati apa kalbu yauma tamuti dalam dinane mati apa kalbu biro-biro akarna kaya iki mangko maja atau za diriwayat Syafi'i wa Ibnu Majah wa utai mangkoma iku hadis sahihun rawainahu kang riwayat suting hadis riwayati Abu Muhammad marfu'an wa mauqufan. Jadi ada yang mengatakan ini bisa ke Nabi, ada yang mengatakan hanya sampai ke sahabat. Wakilah rumah teka perkarone bahwa marfu'an mauqufan itu dhaifun itu harus lakin ahadisul afdhali lagi-lagi. Tetapi utai pira-pira hadis kan ranake pira-pira fadilah ibadah iku tasana udin murahan kenapa dia hadisul fadha'ih sekalipun dhaif kalau mengatakan kebaikan boleh karena kaya keterangan yang melakukan ini nanti sunnah mati awal kita di waktu lapas lan persulanya sopal ulama util qadring dalam kira-kira Allah yang sulukan hasil di kelawat qadri walidahu murimakan fal azharu mengkotai kau dari ku'anau suhune kelakuan utawa ihya ikulaya sulora hasil otornya illa bimuqdamil laili amin di dalam kena angin kelawan akeh wengi wakilalan den ucapake ya suluh hasil otornya bisa aten kelawan mongsone ibadah mamane sholat kira-kira mamane sholat sunnah misalnya ditambah mamane wis napa namine niku maghrib ana sunahe mamane terus isya ya ana sunahe itu wis cukup artinya kalau misalkan itu waktu 5 menit atau 10 menit atau mungkin paling lama seperempat jam lah ibaratnya isya sak sunahe itu sampai pakai untuk zikir sampai pakai untuk ibadah yang sunnah menghidupkan alam lain apa itu niku artinya niku urip jadi nguripi urip paslon wa yustahab bulan dan sunnah hati apa takbir lailatul idaini ing dalem wengi lorone id ada wa yustahab bulan dan sunnah apa takbir fi idul fitri min guru isyamsi awit suruh pesene ila ayu lima tomoko takbiratul ikhram sopo al imam di sholatil idi kelawan sholat id
Idul Fitri. Jadi suruh srengenge itu berarti ibaratnya maghrib. Ini kok takbir terus, ya, takbir terus. Ya, musal, takbir terus nanti temukan apa? Nanti temukan imam ngaji apa? Sholat atau nyolati. Oke. Pun gane pun disebut. Oke. Wa yustahabulan den sunahake apa dalika mengkono takbir khalfas sholawati ing dalem sakluse pira-pira salat wa dalem sholawat minal ahwali saking pira-pira tingkah. Ngoten nggih. Samping memang bar salat Allah awal ngene niku nanti bar salat isya, bar salat subuh ngoten nggih itu disunahkan. Wayu siru. Jadi lan ngakeh-akeh sapa wong mintusake takbir indas dihamin nasi ing dalem nalikane desekane manusa. Para selam ora karuan. Nggih. Niku takbir. Selam vaksin apa mati LT. Kira. Itu. Itu ya kan. Wayukan birulan takbir sapa wong masyian di selane Allah salat gitu masyian halilun maku ajalisan halilun wa mutasian lan hale loro mirip kete kartu waktu toriki ilang ing dalem dalane atau pelakune gitu uang atau man itu waru wakil masjid lan ing dalem masjid wal firasilan ing dalem keturune man wis bebas pokoke nggih kabeh artinya memang tadi batasnya selang karo ngene itu apa nggih karo bakat sampai selang orang wong kalau takbir boten apa wa amma idul adha anaku mutawi idul adha iku payuka biru moko takbir sapa wong tinggal idul adha membak di sholat di subhi awit saking sakwise sholat subuh yauma arafah ing dalem dina arafah ila ayu sholiyat tumeka yen sholat sapa wong al asra ing sholat asar min akhir ayam tasyriqi saking akhire dina tasyrik kira-kira dina tasyrik berarti 10 plus 3 nggih 11 terus berarti tanggal 13 asar niku taksir dipun sunah kenapa? Takbir ada mari bensu boten lagi berarti Id niku kan tanggal 10 toh itu latihan itu tanggal 10 ada nggih jadi tanggal 9 itu orang ada di Arafah berarti masuknya itu tanggal pas di Arafah itu kan berarti pas 9-10 betul maksudnya 9-10 pagi subuh itu setelah sholat subuh gitu ya itu sudah boleh takbir ya jadi tanggal berapa berarti 9 ya itu sudah boleh takbir subuh karena sudah tentu kalau ini sudah tentu beda kalau Idul Fitri kan nanti nunggu rupiah kalau Idul Adha itu kan nggak nunggu keputusan karena pasti tanggal 10 yang beda kan cuma harinya ya toh. Karena ini aturannya kan nanti setelah puasa apa tarwiyah terus Arafah terus apa itu bedanya mulanya buatan itu Idul Adha ngomong ini buatan pasti tanggal anggar ketemu tanggal sini nawa Idul apa namanya Idul Hijjah kan otomatis kayak tanggal 10 kan sudah jelas jadi nanti di apa sholat subuh
hari Arafah itu berarti karena hitungnya kenapa kok? Kalau Hijriyah itu kan hitungnya gampang, gitu. Karena tidak sampai malam. Hitungnya Hijriyah itu berarti kan hitungnya adalah sore sampai sore, ibaratnya kan sore sampai sore, bukan jam 12 sampai jam 12 malam, bukan. Jadi sore sampai sore. Karena mulai dari apa? Suruh besengenge nanti pang suruh besengenge. Nah itu. Jadi subuhnya jelas berarti tanggalnya sudah tepat. Beda kalau misalkan pakainya Masehi. Ya, makanya kalau Ansar itu kan pakainya kalau Masehi kan pakai malam. Kayak ngaji kayak gini misalkan kan Senin malam Selasa. Gimana? Senin malam Selasa. Karena tadi sore masih Senin, gitu, masih Senin. Masuk jam 12 sudah 00 sudah masuk dari Selasa. Kalau di Hijriyah enggak, Hijriyah udah begitu sudah suruh selesai sudah Selasa, maghrib itu sudah Selasa, gitu loh. Beda ya. Maghrib sudah Selasa, benar. Itu. Jadi enak gitu ya. Jadi makanya pakainya itu hijrah gitu ya. Terus saya napa? Wa yukabiru lan takbir sapa wong khalfa hadil asri. Jadi takbir ini ono sewu sampai sholat asar min akhir ayami tasrik terus wa yukabiru praktek itu khalfa hadil asri summa yaktoku nuli megot sapa wong ing takbir niku megot sapa wong ing takbir khalfa hadil asri hada utawi iki wayu kabiru wayu ada iku al-asahu kaul kahli sahih al-ladhi dan lupa nekau alaika iku ngatasi al-ladhi al-hamalu tadi amal wafilan ini dalam ada khilafun mengkari khilaf masyurun yang masyur jadi tetap wangin khilaf imadadina waligoyina walakin sahibu utawi kaul kan sahibu ma'al dan anu kan berisu iman wakot jahalan teman-teman dekat fihi ing dalam masalah takdir Lailatul Qadar oke. Apa ahadis pira-pira hadis lainah kang riwayatake ingsun ing ahadis di Sunanil Baihaqi wa qad lan teman-teman masalah ingsun dari ing kono-kono wa yustahabbu kula wis kabeh dalil min haitsul hadis saking halal dari hadis itu maujud. Jadi ditinjau dari hadis yang ada. Ada wanaktul madhabi lan riwayatin madhab itu maujud. Min haitsu naklul madhabi. Min haitsu naklul madhabi. Apa naklul masyaallah. Wa min haitsu naklul madhabi. Jadi ada Fisar ilmu hadabi wa zakat tulang utur insun jami al-quruhi dan ing sekabehane pira-pira guru cabang masalah al-muta'alliqati kang hubungan di lawan takbir wa anal ta insun itu siwa wisar insun guna ing dalem kene kitab bilang posisi mari pira-pira sejane takbir mutasaratan alekan dening sekolah ngucap sapa sabuna lambut takbir utawi lapare takbir itu ayam mulai ngomong sapa Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar hakada kaya mungkin Allahu Akbar salasan lawan telung hambalan mutawaliyatin kang muli-muli wayuka diulang baleni sapa wong ada ing iki Allahu Akbar ala hasabi ibadatihi ing atase milang-milang karepe napa namine mukabir utawa wong kala ngucap sapa sapi wal ashabu fa izada mongko lama ngabai sapa wong nggih ing napa namine ing takbir wonten utawa ing Allahu Akbar
utawa faizah mongko lamun luwih apa takbir kena. Jadi tergantung makna. Sing penting karepe ora salah. Apa maknane nambahi wa apa maknane luwihi gitu. Kalau tambah berarti takbir. Pakola mongko ngucap sapa wong Allahu Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira ngoten nggih. Walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyyahu mukhlishina lahuddin walau karihal kafirun. La ilaha illallah wahdah shadaqa wahdah wa nasara abdah wa hazamal ahzaba wahdah. La ilaha illallah wallahu akbar. Kana mongko ana apa saja iku hasanan bagus. Bakalan ucap sapa jamaatun min ashabin ala ta'alaaya iku maujud ayat kula saking oleh ucap sapa wong ma ing ucapan utawa ing takbir tada ukang adatake imam sapa anasu menungsa wa utawi matahal Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Walillahil hamdu. Walillahil hamdu ya. Sampai di eling-eling dan ini mesti bahas banyak lebar pas. Apa niku? Pas bolak-balik kula terangkan. Saged walillahil hamd, saged walillahil hamdu, saged walillahil hamd. Sakit walillahil hamdu, sakit walillahil apa misalnya gitu. Yang penting aja walillahil hamd. Hamd itu mana nih? Bisa panas, bisa padusan, bisa apa repot pakai gitu. Paslon iklan rosilo anak takbiro istuhune takbiriku masyukun. Kelakwa kebadah kulit sholatin. Tu sholat dan kelakoni apa sholat di ayam takbiri dalam piro-piro dinane takbir. Salah menipu pada udakan atau apa sholat itu faridotan. Kau nabilatan. Au sholat aja nazatin. Pasalah undang itu bodoh kanat ono wal faridoti kumuhan data. Kangen kekaning dalam waktu nih. Au makdiatan atau kangen bodoh ini. Auman durotan tokan jenadari wahibat dihadalan itu dalam setengah iki napa namine niku takbir sing napa niku salah kanat niku sing salah kanat iki khilaf mutai khilaf laisa kan ora napa ada ini kita iku mau diabasi manggone mertelahake khilaf utawa beber khilaf. Walakin sahihu kena, walakin nasahihah kena. Tetapi utawi kau saihumah Maksudnya keterangan data tukang mutuling sunni mawa aliran itu ingatase mahal fatwa utawi fatwa. Wabila niku kelawan mahal amal utawi amal. Walau kabar orang lamun takbir sopo al imam ala khilaf iktiqadil makmumi ingatase bedani iktiqadil makmum. Contohnya ribut diangkana gambare anak pamane sopo imam ana apa kelakuan kena utawa kelakuan mawon iku yarone kadake sopo al imam at-takbira ing takbir yauma arafah dalam dinane arafah ayam tasyriki sementara wal makmum lakono sopo makmum iku layaroku rane kadake sopo makmum ing yauma arafah utawa ing takbir yauma arafah au aksau utawa ing sakwalike niku walau kabaro pahalu tabiru maka ana ta kena manut sapa makmum ing imam ambiak malu utawa nglakoni sapa makmum bitika dinafsihi kelawan iktikadi awak dhewe makmum
Ihi iku ing dalem jawab hal wajah mutewa jalur li ashabina. Al asahu tawi kaul kang wis sahih iku yang ngalu kena ngamal utawa lakoni sapa makmum biktika dinafsihi kelawan etikode awak dhewe ne makmum li anal kudwata krana setuhune manut ya tegese manute makmum iki mas iku ing kotoan dadi pegot apa kudwah disalami kelawan uluk salam minas sholat di saking sholat alasan bikhilati maklawan bedani masalah tidak kabaro kang ing dalem nalikane takbir sapa imam di sholat iki ing dalem sholat sia datang hal yang baik alama ing atase perkara ya bukan nekodake imam sapa al makmum Fa'inna umoko setuhune makmum iku yutabi hukum kena manut sapa makmum iman min hasil kudwati krono arai manut. Ada yang mengatakan boleh seperti itu. Faslun wasunatu tari sunnah. Wasunatu tari sunnah. Iku ayu kabiro yen to takbir sapa wong gitu utawa tembriki berarti imam maksudnya di sholatil idi dalam sholat id qoblal qiraati dalam sadurunge maca Fatihah takbiratin dan kelawan kena inggih kena pira-pira takbir zawaidah pira-pira kang tambah ora tambahan tambah payukan biru mongko takbir sapa imam firroati ing dalem rakaat dan al-ula kan awal sab'at takbiratin kelawan pitu pira-pira takbirat siwa takbiratil iftitahi sakliyane atau kang dudu takbir ihram takbiratul ihram kita itu maksudnya takbiratul ihram jadi takbiratul ihram terus takbir itu macam ini tapi saniyatilan ing dalam rakaat kang kaping pindho macam ini khamsat takbiratin ing 5 pira-pira takbiran siwa takbiratul kang sakliyane takbir tangi minas sujud saking sujud takbir intikal kita atau takbir rabi wayaku lanar ono buat takbir ilula ing dalem rakaat kang awal iku baca doa istitahi sakwuse doa istitah wa qabla ta'awudhi lan ing dalem sadurunge maca a'udzu wa bisaniyati iku qabla ta'awudhi wa yustahabu lan sunnahake apa ayat kula yen ngucap sapa imam baina kulli takbirataini ing dalem antarane saben-saben takbir loro subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar dan Allahu akbar niku dadi takbire niku sabarene niku takbir niku takbire niku ngangkat tangan kali subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar atau misalkan ditambah subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar ada yang menggunakan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wal hamdu ya biyadihil khairu wa ala kulli syai'in qadir ada Allahu akbar ada gitu ya orang menang gimana betul apa saat ini lekan dan sunnah ini lekan dan aplikasikan menurut ya. Jadi ini ngaji kitab aplikasikan menurut ya. Kakak ada payu begini, payu sahabu kalau mengucap indah sopo jumhur ashabina wa kola batu ashabina yakulu mengucap sopo imam la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wal hamdu biyadil khair wa ala kulli syai'in qadir Allahu akbar.
Wakola Abu Nasrin bin Sobah, disebut Imam Ibnu Sobah. Ibnu Sobah wahuwil ulangiyane Abu Nasr min ashabina ing kala lamun ngucap sapa imam ing perkara utawa ing wacan takbir kita baru kang datangke lima sapa anas menungsa pahasanun mongke iku bagus wa wa utai mata dari iku Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila Allah wakul hadza utawi iki kabeh iki takbir kula iki iku alat tausiah alat tausiati ana sing maca tawassuah alat tausiati ngatasé gawe kajembaran alat tausiati ngatasé gawe kajembaran wala hajrolan ora ono larangan panyegah iku maksud bisaikin ing dalam suci-suci menurut saking ada jadi tidak ada larangan bukan ini bukan walau taruh kalang namun ninggal sapa imam jami ahad dzikri ing sekabiane iki zikir wa taruh kalang ninggal sapa imam at-takbir pira-pira takbir asar akan ritual wal khamsal shohat mongko sah apa sholat dulu sholat jadi imam walai sujud ora sujud sapa imam bisa diterima jadi kok pamane lali takbir iki ora usah dibaleni nek wis maca Fatihah. Nggih, nek wis maca bismillah niku nek kapan awuh niku derek proses surat Fatihah. Biasanya kan sok-soken sing apa? Rakaat yang kedua biasanya itu sama lalen. Itu Pak mulai sujud Allahu Akbar langsung ada Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Terus tinggal mawon batas mawon. Minggu ini subhanallah semuanya jornake sok bodoh ora usah diuji. Orang ngerti. Ya. Karena ini tidak kalau sudah masuk ke rukun tidak boleh. Ya. Mengalahkan rukun hanya untuk mengulang yang istighfar tadi. Ya. Kalau sudah bismillahirrahmanirrahim bahkan ada yang mengatakan sudah bismillah saja itu sudah tidak boleh. Anak simoni bisnis nekat dagang itu sudah tidak bisa. Tapi ini dulu tidak ambil. Ya ini udah nopo-nopo karena orang dulu dan itu sunnah kan boleh. Ya. Pada rokat awal kan kelalen biasanya di Walter sama dengan di pengajian sebanyak Tuhan daerah kata nama. Ingat itu. Jadi ekstrimnya tadi ya, seandainya imam ini enggak atau enggak pakai lah ya, meninggalkan semua zikir tidak takbir yang 7 yang 5 itu pun sholatnya sah dan tidak perlu sujud sahwi walakin fatat itu tetapi nekot imam mewal fadilatul fadilah walau nasiyalan lamun lali sopo imam at-takbirati dan ini ing pira-pira takbir hatta iftataha sehingga ngawiti sapa imam al-qira'ata ing qira'ah lam yarji ora baleni ora baleni sapa imam bila takbirati mari pira-pira takbir alal qauli ngatase kaul as-sahih kang sahih wa Syafi'i lan iku kan imam Syafi'i kaul utawi kaul sahih pun kang sahih ya kalau ada kaul sahih dan itu sudah berjalan dan kita semua sudah ngerti ya nggak perlu pakai kaul yang sahih. Karena kalau doibnya Imam Syafi'i boleh anal sunnah imam iku ya dipun baleni sapa imam ilaiha mari takbir. Padahal sudah baca sudah ngawiti napa kira apa Fatihah wa amal khutbatani ana pulo tayi khutbah loro fi sholatil iku payus tahabbu maka den sunahake apa ayu kabira yen takbir sapa khatib iftitahil ula ing dalem napa kawitane takbir kang awal pisan kelawan sana itu lagi wapisan niati lan ing dalem napa khutbah kang kaping pindho sapan kelawan pitu wa amal qiraat wa naqulu ta maca fi sholatil idi maca Fatihah fi sholatil idi ku pakot takon jamak
Nomor teman-teman kini nopo bayar rumah pertelane perkara atau masalah atau keterangan yustahab bukan den sunahake apa ayu ayat den wajah apa nabiha ing dalam sholat ini bagi sifati al-gari sholati bahwa utaima yustahab dunika atau bayar rumah iku ana usune imam iku yakro alok maca sapa imam fil ula ing dalam rakaat kang awal badal fatihah ing dalam sause maca fatihah surat qaf ing surat qaf apal ora apal surat qaf wa bisania tilang ing dalam rakaat kang kaping 3 ngucap surat ikhtar fatihah wa insya Allah lamun karep karena boten hafal kula boten hafal ya wa insya Allah lamun karep sapa imam ada nggih bil ulain dalam rakaat awal maos napa sabti ismarot tinggal ala wa bisania tilan dalam rakaat kang kaping 3 hal ataka haditsul ghasyiyah ada nggih dadi ayem sisi apal-apal tahun karena wong kene ngajine jus amanah ngoten nggih. Jadi walaupun asline kan jus 30 kalau ngertine kan sing jus 25 napa lho kok asline apal ta. Jadi wong Indonesia memang pintar langsung jus 30 mulane wong Arab kan masyaallah jus 30 lancar apa maning 17 boleh boleh sing sambil malah aduh ngene nggih langsung dicukut tuku 30